Pukulun tepang kalih gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh sewengi. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ora ana wong saru kok. Mengiroke blak kotang genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Petro tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita hus. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik, tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakarepmu, sakarepmu. Bagong, nun. Blaka suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau blaka suta blak kotang terus terang. Ha teneh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ora ana wong saru kok. Mengiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan. Kang Mas panjenengan. Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampean padha-padha putrane modar aku. Coba. Coba. Wah, ora deng kok dadak omongan ora. Ayo anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang. Petro. Kancamu aja. Getarane. Lah kowe iki kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngono ya? Embuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ha kok kono tepung karo kowe. Kowe iki senengane ngapusi senengane. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh, la dalah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitikku kuthukku do modar kuwi. Kok cokoti ya ora, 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 ora. Ora. Kok kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik, meneng sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis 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 rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum, Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro, nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake Sakaremu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger nang kayangan. Ong Mastu Nama Sidam sekaring bawara langgeng. Ong ilang awigna Mastu Purnama Sidam. Mastu iwang jagat karana sinam tandha kawisaning bisna panjang tunjung pasir wira jeneng. Nggih negari ku ditingkahke. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilaheng ki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilaheng. Sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono, ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem e. Oh titenono gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kuwalat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat? Iya. Mbarepe sapa? Lho lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing angka papat. Wis Indra, iki gek ditonyo ngono wae malah wis rampung. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh sewengi. Wah, lah trondolo tenan iki. Wah, sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dleweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun? Lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke sekar pelem pertangga jiwa, sekar jambu dipa nirmala. Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Kar dipenek dhewe, ah penek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayuh. Urip ngopo ben dina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iku bangetan ora. Ya men sakarepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan trentem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya. Kerubutan para dewa. Kowe lah bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama Dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, tetheki untune, jabuti untune. Sing kondange Iwang Pikulun Bathara Grama, Brahma, Brahma. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumasamu aku ora nggawa ember. Bathara Brahma metu guyang legane ngati. Mblebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kaya ngene iki ndak dewa-dewa ora adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Brahma? Lho edan. Iki kok bali meneh ki piye? Endra, Endra. Iki kok merucut ki piye? Kapomu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah Bagong sepeleke cah digdaya e. Nek meng digendhong ayo, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh Yama Dipati. Weh Bagong gendhong. Diwenehke karo Petruk mengko dianggep pukulun Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinuwun anu pukulun Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan ki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Perdaga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru tak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono makawe gelari rawang wang. Oh. Bener kandhamu Igong. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ha ngopo? Kowe urung disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya Le, diantepi. Bekti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggene kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Truk? Bathara Brahma. Wah, iki sing sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu. Udu Brahma kae rak wis kuno banget e, Gong, aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikanku e Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulun Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendhong kok merucut. Sampeyan ning gendhong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula nggruk. Kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa, rasa. Aku wis jebul mbun-mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipa Nirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi Manikmaya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Lho. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegegku geguk sadulita, lit lit lit. Mel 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 mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Monggo entute bapak iki, wih. Aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Truk. Heeh. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul penak awamu. Yen mboten purun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplunge kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya ya mulih. Lho kok jare mulih pitu? Wis wajud tak paneni kok mulih. Rasa wedi, Truk. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lha mbah aku mung ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimarma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Prempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo syarat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Oh, Gong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono iki lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ha jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ha dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedrewasan aku mati aku. Ha piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane? Aja kok gawe bapak kok. Bapak-bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Tru. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Heeh, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nang ndi? Kowe ngapa nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu e. Mburi iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Ngene kowe yo nangis. Nyuwun pangapunten pukulun. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipa Nirmala lan Prelem Pertangga Jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-entekan tenan. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti kelara-lara aku. Piye iki nggih pun, Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa, Le. Mati cah loro diwujudi ya, Le. Ora apa-apa, wis. Anakku isih cilik-cilik, Tru. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu e. Ditinggal ya mane-mane-mane-man. Mane-mane-mane-mane-man dengkulmu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja-aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen pancen manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa, Gong? Kancamu, mbok? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambute ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Heeh. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ketoke ora penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok. Yo. Petruk, kancamu aja. Getarane. Lah kowe iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngono ya? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ah kok kono tepung ora kowe. Kowe iki senengane ngapusi senengane. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh lah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitikku thukku do modar iki. Tok cokoti ya ora, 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 ora. Ora. Oh kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teka truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petruk, aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik, meneng sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis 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 rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum, Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petruk, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Aduh, aduh. Matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake bapak sambungan. Wah, ngono pedote nggo endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Ha iki iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu, udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang, ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, nun. Kowe aja wedi, kowe aja kowe leren nggonmu njaluk sekar kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok mata, jaya mrantai nanging padha-padha. Ayo, ndi tunggale regane adik. Andek mono sia-sia arep Petruk. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelekke karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mla dipati nganglang jagat. Ayo ayo ayo, slebdul modar. Nek ora prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki diwajibke omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek gret kae, Tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara. Ih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula? Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yama Dipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa nglawat tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Mejaya dhateng pun Bandarwa Raja Bali. Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Pilun Bathara Guru. Mati tenan mengetok-etok iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gek mengetok-etok. Ayo wong tok tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Nglek modar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Heeh. Aduh. Oh, urip. Bagong edan. Tangan-ngenekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok dipelintir. Kuwi iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok dipelintir lho. Padake gawe ntontho. Wah, ladalah wah kayanganmu Rahmat. Buta Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana Oh Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Oh ah kencang warudayang pak pak pong pak pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangganing para Jawata widadara widadari padha nungsang kuyang numbuk bentus. Padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamuk ing Salantara. Inggih. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa, wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane, angka loro rusuhana bojone, angka telu rusuhana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula ora jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mokal yen to kita mbelani karo Petruk kanthong bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagat Giri Pratingkah. Inggih, Pukulun. Sartane Petruk kanthong bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jatining lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagat Girinata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pilun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestakaken dawuh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagat Girinata. Nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ning Marcapada. Lho nggih ngestakaken dawuh. Kita iki nek ora gawe geger ngawal ta? Ngopo e, Gong? Jarike tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangganing dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Hah, kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel le ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae, aku talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis wingis tutuk mangolir guwa sela mangling. Oh, tutuk mengolir guwa sela mangling. Oh, Petruk, dalem Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Malah ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Hyang Pikulun Narada, aku tak bali marang kewajibanku mundhak didukani Hyang Pikulun Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula, kula niku kangen kalih bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petro. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe, Petro.